Kita epilog kok. Cari ini kayak. Pak Neng Tawang. Hup, Pak, Pak Mit, Pak Wito. Sano manggurmu nengin sore nginceng loh. Gak, ngurah diinceng ya wis gitu. Anjir. Hono Lintang. Yeneng Tawang, Ono Lintang. Lalah. Kulo kan mas? Coba sawangan. Kae cecak loro sing lagi pacaran kae wong ayu. Kae kaya-kaya gambarake katresnane awake dhewe ya. Lho, anu cecake wedok kok buntute ugi-ugi. Mergo kae anu, Mas. Hmm? Anu. Kae ketoke sambat kae. Iya, Mas. Ning ora iso ngomong sakit lho. Kae iso. Sakitnya tuh di sini. Oh. Cayu aku ngenteni. Lahir batin aku tresno karo kowe wong ayu. Iji, semanten ugi kula Kang Mas. Tumplek-blek kanggo aku. Inci. Marang mego engang kosong. Mbah Senen, jalan mboten pengen minggah panggung to Mbah? Kok getun? Mboten pengen ngrasakne lalang. Kok mboten maksudku suarane lalang ngoten lho. Ya mboten pengen to, Mbah? Monggo. Mbah. Monggo Mbah Senen, mumpung lalah terus anget-anget kedul-kedul monggo. Monggo, mbok bilih ngetake wedang cahe pia-pia kopi susu monggo. Nah iya. Pokoke Mbak lalaki komplit lho. Ya nggih. Mbah Senen, pripun? Cekap jempol mawon. Iya, gedang gorenge ya ana. Jempol. Suntakon war taning reki. Tubillahi minna syaitonir rajim. Ketoke lala, yen aku nyekel tanganmu enek sing berubah. Lho, iya to Mas. Dadi awakku sansaya gedhe, njur sansaya abot. Iki sampe jeblak, enek sing sansaya begedhe. Kok ngenti to Kang Mas? Ora tak duduhke. Coba di zoom Kang Mas. Meneh kok tak duduhke engko kok pijet terus mletos. Ora, aku ora tau paling yo tak lewok. Kene wong ayu tak pangku kene dia. Iki manut Kang Mas. Oh. Ya. Ya ora pengen rewange. Ana donya iki sing ayu yo mung sliramu tok ya. Inci menika leres Kang Mas. Aja karo ogel-ogel ya Mbak Lala. Niki Mbah Senen ora pengin ya. Ya ampun. Lala. Kula Kang Mas. Kowe aja mingin-mingini Mbah Senen ya Lala. Mbok menawa pengin sithik wetok Kang Mas. Sing mangku ki awakmu sing teratapan Mbah Senen. Kaya mlayu-mlayu. Lah ya ngene iki lha kok. Barang iki mah. Sing bayar iki kono kok sing bejo awakmu iki lho. Eh, nyatane yang ngono kuwi. Kang, kang nek ngono kuwi. Ora tak kapak-kapakne lho. Kapak-kapakne seko ku jebles sisih kok. Aku mau nggur pangku sithik, baleni nek. Napa? Aku mau nggur pangku sithik baleni nek. Sing kene berarti sing kene. Ah, iya sing kene ben padha. Mangku nek. Rodo mepet kene dia. Inci Kang Mas. Ya. Alah, kok beda to dia? Pripun? Gon kene enek anget-angete. Lah jaremu aku lagi anget-angete. Lah nyemu ambok tawakne mau lalah sing anget-anget ngono. Wis, Mbah. Janji-janjiku. Oke aku ngono kuwi. Ele. Masa aku tak panggung, jalo panggung ngono kuwi. Nyatane ya ngono kuwi. Adek ngogal kowe, Don. Yo, sikilku malih telu. Eh, kok telu? Ndi sih ta? Si Cindy. Aja. Janji-janji kueling sumedhot rasing bias ingsun.
jenengan sing mangko aku sing nangis mbae lho. Sing ndi tak? Hae. Lho. Kelipen kok mbae ya. Bu yo awas-awas meno. Nimas sing sun mrasapa lala. Kula. Yen sliramu dadi kendi aku sing bakal dadi banyune ya wong ayu. Terus? Yen awakmu dadi sepeda motor, aku sing dadi bensin. Tenane mas. Kemana-mana selalu berdua. Bersama, berdua. Sehati. Yen awakmu ngalor, aku yo melu ngalor. Ya ngono toh. Yo mas. Yo kadang kala aku menggok neng warung bareng. Enak ngalor kok. Ya toh. Ya. Warunge sapa, Don? Warunge sapa? Katemi. Apal men dalange warunge Katemi. Halo Bang Ati. Warunge Mbak Dek Katemi iki. Oh, kowe ngerti tempene Yu Katemi. Wah. Ayu. Delundeng, delundeng. Aku lo ngerti ya, Dek Ben iki. Moro mriku wah tempene Yu Katemi iki ngur pinggir iki rada gosong. Nah yo mungkruk ngono. Oh yo ngono ya. Yo aku nek mangan saka pinggir dhisik. Wah iya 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 iya. Tuwipis sejabang bae. Oh, kok beda karo sing diceritakne Pak Dalang to? Tempe mandel. Anu aku kan ngejak koncoku to. Wonge rada mrongos. Nek omong P nek dadi K. Terus? Tengkene lho ra. Tengkene yo katengi jagang gayi. Heeh, jan kek terus. Aku angan tengkene entek loro. Wah, entek oh. Lah kemangan nang tengah lakangan sungkah. Angan tengke lho. Nek ta masa ngono. Masa ngono. Lho arek mingkem ki wuh lho. Masa mangan tempe ning maksudnya mangan tempe ning tengah lapangan. Oh, alah tiwas ati. Keplakan untu amar ngomong pe mah dadi ka. Oral koko, sungkah. Niki mengki terus sakit, terus sakit Sri Tanjung tak sentuh niku wonten panyunan. Oh, alangke. Bar dikungkrum mbak terus mengki Sri Tanjung. Tangis sing tias ngenteni pa. Ombone ton. Gendare. Nek tenan pura tak biacok ya iso ya to lha iki galak men ta Don ketoke muta-muta tibake ra bener kabur tenan pura lha yo nyimpen tenan pura kadung ngene nek tenan pura nyimpen pura le untumu lagi adukul dhisik mati mati lo kok iso gambarin lho musuh metu gambar kethek lho ya yo nek gambare pura emang bener ya jenenge siapa mas jenenge siapa ha muga-muga dadi tukang injeng ya ben dadi juru foto fotografer kayak Pak Doni Nganteni Pak Dang Rem Bulan Cak Sendun nggih dalu menika ugi dipun dukung kalian nggih menika Jackson. Jackson. Nggih, Jackson, Jack Afi. Menika syuting Jackson. Menika syuting pun Mas Joko. Nggih. Pundi to piyantunipun Pak Joko? Oh, piyantunipun bagus. Menika ngasta wonten ing kepolisian Polsek Balong mriki. Nggih, nggih. Dile loro iki. Weh, Tanjung! Tanjung! Tanjung. Iki kula Kang Mas itu paksa panjenengan menika kok gawe kaget aku lho Kang Mas. Aku bungah aku seneng iso ngungkrum sliramu Tanjung. Semanten ugi kula Kang Mas, jan remen sanget manah kula Kang. Ning ngono kuciwane ngatiku ya Jung. Pripun wonten penggalih menapa? Para prajurit aweh palapuran marang aku. Ya kene. Sinuwun Prabu silahat dikromo tindak kepatian arep mundut garwa sliramu. Njur, kowe nyagui apa bener palapuran sing tak tampa kuwi ya? Kang Mas Sido paksa. Sedaya menika mboten leres Kang Mas. Eh? Sedaya menika mboten leres estu Kang Mas. Sing kandha kademan yoga. Pak kademan nika. Kae to. Iya kademan. Pak Mis ini Pak Mis, wale to. Iya, wale. Iya, pernah nanti di tengah malah aku sing wale. Eh, jom pangapunten kulo Kang Mas.
Mas. Menika namung Mbah Senen mawon sanes Kanjeng Silahati Kromo. Yen sing matur sing awah palapuran maraku ki mung sak wujute mung sak prajurit, aku ora percaya ning cacahe ana 10 marah kuwi para jati lan loro kuwi uga lapor marang aku. Kang Mas, panjenengan menika dahar atur kula Kang Mas. Kula menika mboten tumindak neko-neko. Kang sinuwun Silahati Kromo menika njenjen mboten menapa. Yo gene kowe tega karo aku yo. Estu Kang Mas Sido Paksa. Nggonku ngupadi tumbaling Praja Sukadana. Tak rewangi bebasane. Aku tata nyawa ning yo gene kowe gelem tumindak. Sakit Kang Mas. Aja seru-seru Don, mesake to. Kenging menapa panjenengan tega dateng? Ora tega piye? Hek, kudune kowe iki kena kanggo conto ning kepatihan kene ning yo gene patrapku padha karo patrape. Cangkemmu yo banter-banter. Sakit Kang Mas. Ini tadi Kang Mas Sido Paksa. Sedaya menika mboten leres Kang Mas. Nyatanipun Tanjung menika setya bekti kalian panjenengan. Akonono wae. Mboten Kang. Yen kowe gelem tumindak setek sapa maneh? Mboten. Jejak neh, Don. Sapa maneh? Mboten leres. Sing kok demen sapa maneh? Mboten wonten. Wong. Nek wis dulak. Dong. Kula Kang Mas terpaksa panjenengan ampun tuku ngaten kula ajeng Kang Mas. Ora supiye, heh. Kowe iki bojo sing banget tak tresnani ning yo kene patrapmu kaya ngono kuwi. Kowe gelem tuku ndak sedeng. Mboten Kang Mas. Ayune rupamu jebul kanggo nutupi ledheke ngatim. Rasa nangis. Mboten Kang Mas. Menika mboten leres. Sanjung menika tresna kalian panjenengan dengan lahir batin. Ora eman-eman, Don. Mateni mawon yo, Kang Re. Mboten Kang Mas Sido Paksa. Dong. Tinimbang nyepet-nyepeti mripatku. Ora ana gunane kowe urip ana ing alam donya kene yo, Dong. Kajeng panjenengan ngersakaken menapa? Luwe becik kowe tak sirnake saka bumi kene. Sampun tega. Kowe tak pateni wae. Sampun tega, Es. Ora tega kaya ngopo? Tega ora tega aku kudu megake karo nyawamu, eh. Yo. Kang Sido Paksa. Usah nangis. Kula menika tresna sanget kalian panjenengan. Nanging mbok pilih panjenengan menika badhe merjaya kula monggo Kang Mas. Aku jane ora tega jane. Kula manut kemawon Kang Mas. Dadi malah nangis. Kowe malah nangis, Don. Kowe apa ora mentala lho, Don? Bojoku ayu. Kang Mas itu Pak. Malah kowe nangis. Kang Mas, mboten susah sedih. Jom. Pepilih menika saged ngenteng-ngentengi manah panjenengan monggo. Jajane umpama tak pateni meteng purung, Jom. Kudu tak pateni kowe meteng nom. Mboten Kang Mas. Ora. Mboten. Wes, Don. Kang Mas itu Paksa. Jom. Inci. Coba, ngadek. Kowe duwe piweling apa sak durunge tak pateni matur aja. Inji mangke mbok pilih ra Tanjung menika anggondo amis. Ateges Tanjung menika tumindak sedeng Kang Mas. Iya. Nanging mbok pilih mangke ra Tanjung menika anggondo wangi ateges. Tanjung menika tansah setya bekti kalian panjenengan Kang Mas. Ora ana jamake yen getih kuwi gondone wangi aja. Tanjung tumengoe angkasa sumengko mau mringi Ibu Pertiwi mati sangat. Mati, Don. Mati, Cang.
Yuh, orang eman-eman tuh, Don. Wong kok ya, bian. Yuh, yuh, yuh. Wong wedok gelem demenan. Sopo-sopo didemeni. Ayo ayu-ayu dhewe. Yuh, yuh. Eh, mati ki mlumaho to. Mati kok miring to? Mlumaho. Ndang to mlumaho to. Ana gandha arum sumribet. Ya kene ketemu arum Tanjung, Tanjung, Tanjung. Yo yo yo. Loh, mati kok iso obah ta, Don? Eh, mungkin kaget mung bojone ditubruk ngono. Mung karo bojone ora apa-apa wis mati kok sikile jendhit. Tanjung, aku sing luput. Cung ngono to lah. Eh, iki dik besar gara-gara rapayu iki gara-gara polahmu. Ya mau enak no kowe terus arep ngono. Lho, penjiwaan lho, penjiwaan lho rumangsamu. Bejo no. Mbah senene ora lho. Eh. Rumangsamu. Iso. Okay. Enak to awakmu ora mbayar iki ngono. Lah pengen Mbah Senen dadi anune opo piye? Sudah paksa opo piye? Eh Mbah Senen, ngene ta? Mbah, sudah paksa, Mbah. Sumpah, mau enak. Don. Ende. Kira-kira sing dadi sudah paksa kira-kira apik Mbah Senen kira-kira. Kira-kira nggih ngene ta. Lah nggih. Pon iki dawai napa tembange? Monggo. Pamundutan Sri Huning ae wis. Anu niki wae wonten pamundut. Napa? Sri Huning. Lah iki gini iso kecandhet. Dawake lelakon Sri Huning. Prahmane Sri Tanjung, lagune Sri Huning. Cocok. Ya. Nah, Sri Huning karo Sri Tanjung iki dhisik kulino SMS-an. Heeh. Iki kanca kental kuwi. Oh iya iya iya. Kulino BBM barang lho kuwi. Kowe mati yo, Jung. Iya, aku dirapi karo Tuban saleke ngono. Lah iya, dadi engko terus diklumpukne karo Mbah Senen kuwi. Lah iya kuwi. Karo Roro Jonggrang barang kok tekan kene. Lah nggih, yo Mbah Senen iki ngono kuwi kok. Monggo Sri Huning. Sri Huning.
Wah, luar biasa. Dobrak empun, lagune ugi empun. Nggih. Komplit dalem menika. Jatile. Cobi niki wawon ten pamundhut, Cak Sentun. Nggih. Niki Mbak Dita dalu menika kula plekoto kula kan semados ngendang. Oh, ngoten. Paranggana saking Kota Trenggalek Mbak Dita. Paranggana sing lagi wae bar medun mesin. Bar naing. Nggih, cobi. Jenengan apa ngertos? Eh? Jenengan apa ngertos? Yo ngerti wong bapake bocah ya aku to. Lali bocah e. Ngaku. Iya, berbuate karo sapa? Bapake iki aku dilalah lahir bayi lanang. Ngono iso persis sinom, persis Mas Dalang. Parijoto ingkang nyekar menika Mbak Tuasih, ingkang ngendang menika Mbak Dita. Walah kula terjen mriku. Wah nggih, nggih. Lah lek suwek pripun? Ngomong suwek aja. Jarik kula iki lho. Kaya sik prawan-prawan. Ono nek ibumu iki prawan. Nek perkara suwek mengke sing nembel kula mengke Mbak Dita. Ngaten. Nggih. Saestu. Lho saestu kula tembel. Alih napa? Ya wis pokoke sak isoku po piye ngono. Carane no. Enek dalane ora iki. Oh enten komplit lho. Dene lho, Bu. Nggih copi monggo Mbak Dita mang mandap. Delok lakumu. Ampun kuatir mengke masalah amplop mengke ditambahi pun to. Jare lak. Oh beda bocah iki. Lakune digawe-gawe coba piye? Bareng bareng bae. Oh ya Allah. Cek prawan kae bocah iki sarwa rapet lho. Lakune tungkak karo dengkul iki iso rapet kabeh. Lah saiki bareng nglairke bocah kok iso mekekeh ngene barane. Cabang bayi. Pun. Sesuk senam kok ya. Apa kira-kira nek sing ganjel ngene iki? Nah, niki pun mapan Mbak Cange. Nggih pun mapan. Coba Sinom Parijoto. Heeh. Mbak Tuwangsi wong ayu ingkang nyekar. Mangga. Mbak Tuwangsi lenggah napa jumeneng? Kali lenggah ke mawon. Ya lenggah. Nggih. Para pamirsa nyuwun kalih jumeneng. Oke. Okay? Oke. Okay. Ben ketok brahmane niku. Ben ketok asline. Lah niki kali lenggah pun niki ketawis begagak sak. Aning rak kurang cetha. Monggo, monggo Mbak Tuwasi. Monggo dikancani kali Cak Sendun monggo jumeneng monggo. Pengen roh lakune ugi yo. Enggak bareng jumeneng tibake sekoke mati sisih. Mbiyayine wayu jebule mlakune ngene pra ya cilaka engko. Karawan lah ngompo. Waduh. Andeng-andenge manggon ning Pak Pipi. Terus sing tak pandeng jebul sansaya merakati. Heeh. Andeng-andenge ugi wonten ana ing geger. Mbak Tuwasih pancen suweger. Ya, nek ana gulu sing tak pandeng biayine wayu kaya tumbuh. Nek ana batuk sing anggonku mandeng karo mantuk-mantuk. Andeng-andenge enek udel. Biayine pancen kuwendel. Andel-andeng kandel. Neng dineh ya iki. Neng bokong. Entuk kuwi dudu andeng-andeng. Kuwi toh kuwi. Wah, iki sinden iki ya kemenyek. Kok kemenyek piye? Nganggo sekaki barang. Nganggo kaos kaki, aku roh nek wangsane tiga nggon kene mesti mletek. Kene tutupi belak. Nggon kene iki mesti mletek roh aku janjane. Kulino derep, Mbak. Ngono ora ajak-ajak aku ngono. Ugi matur suwun Cak Sentun. Nggih. Yeah. Rawuhipun menipun Bapak Lurah. Bapak Lurah. Kepala Desa Sedarap niki ugi rawuh. Mecen kok ugi sedaya perangkatipun matur suwun rawuhipun anggenipun nenggani kawula. Mboten. Nggih, sugeng amirsani. Mbah Lurah Purworejo ugi rawuh. Ugi nggih, ugi rawuh. Matur suwun ugi rawuhipun nggih menika Bapak mantan Lurah Joko. Mboten. Ugi Bapak Lurah Purworejo ugi rawuh matur suwun rawuhipun. Bilih mangke kasuwun berkahipun nggih Mbak Cange. Mangga Mbak Tuwasih nggih. Pak Boyono ugi rawuh, matur suwun rawuhipun Pak Boyono nggih. Mangga Mamah. Nala
Muni tenan tangane kayane mlumpuk top rape wong tanah jati sawai jembar-jembar parine mulamu tangane Mbak Dita ampuh. Iya. Eh, cocok teh teh muni. Digathokke kali Mbak Tuasih nggih cocok sangat. Heeh. Suara suling kumandang suarane. Sholat lima waktu panem dan seno pati kota silo tanah potande mampir sak menika nggih pinarak nggih nggih pinarak nginipun Mbah Guru Imam Mbak Tuasih ngeten ya iso utuh ngono ya rasane ora ning sing mletek belas ngono jelas Gun mboten ketawis sampean sawang pokoke utuh ya sarwa gedhi upamane gelungan gedhi iya terus andeng-andeng gedhi terus kalung gedhi lengan gedhi terus kon kono konoan kuwi lho ya gedhi. Ayuh jabang. Aku ngentri ngono dadi bros e ngene seweneng. Wis ora bakal ngelak. Nyawang ngene ya, Dun. Nggih nyawang tok nggih, Pak. Mesthi biayane ngene iki duduhe akeh. Niten Magetan ngene iki umpama buah ngono buah jeruk pamelo niku. Pamelo ke piye? Maskot dari kota Magetan. Oh. Jeruke gwedhi ta nggon kulite tipis. Kulite tipis terus. Niku nek carane ana apa carane maem boten cah dinceki siji-siji. Langsung dibacok biyak ngoten. Nah, pamrih duduhe langsung montrot. Terus diperes. Ya nek sosok nggih diperes. Nggih sosok. Nggih, seneng diperes napa langsung dicakot, Mbak? Ditakoni iki Mbak Temase. Nggih sak karepe jenengan. Pokoke sak penake ya Dun ya. Mendhit puwitet kenceng ngene iki mesti. Mangga. Pinapsu. Ya. Topo. Tolatuli kapena unine. Kok beni edel dadi wong wedo tapi terbawa ono ya ngono
sung tulodo ing madya mangun kaso nguturi handayani. Jenengan senggakan mang aku seneng. Aku dong ana rada congkrah kalih bojoku ngene Mas, Mas Budut. Pripun? Anu kuwi mang nggih. Nek congkrah karo bojone. Anggo katok anu benik dedel. Heeh. Gone nyang gonku. Ayo tak pasangi. Parikan kok songo. Anggo wo, anggo katok benik dedel kuwi. Lha nyapa maksudmu piye? Wong wedok kaya Gatut Kaca. Iya cok mangsamu. Jan. Kali Mbak Tuasih, wah luar biasa, wah jan, pancen muni tenan duk, tangane muni, wah iya. Eh jan, kita kembali lagi. Ya, lakune delok entun. Iya, semak. Set, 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 set. Cabang bayi don, lakune don. Jan. Ditanya, ya ini kan cilik. Nek mlaku cuma pss, pss, pss. Bareng Mbak Tuasih rada ado sisi cuma kok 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 kok. Lungguh semik. Jabat ya ini. Cobi niki jatile dijumenengke. Ayo, Bu. Coba. Ya tombongan tuh. Siap para niaga. Iki mengenang lalai ya. Ya. Sing baron, sing baron sentun. Thank you.
Don. Pripun Bani diselani eman-eman. Ha nggih. Sampeyan jumeneng kenalno sik asmane sapa? Daleme ngendi sik prawan napa wis nyonya coba. Ah, dadak kenalan bareng. Ah iya no kok. Para pamirsa ya men ngerti anu kok pirsa kok. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Aja dedek lho, Nduk. Ora apa-apa. Sinten ora nyokot kok. Ora dijak omong kene wis ngengeh ae. Paring asma sinten, namanya siapa, alamatnya mana, Mbak Ayu? Namanya Diana. Sing seru, sing seru, Don. Templekno, Don. Jenenge sapa? Diana. Saking? Saking pundi? Bungka. Oh, Bungka. Status? Sekolah. Masih sekolah neng di? Neng SMKK. Wis nate meteng? Wus. Walah. Ngono iki lho, Mas Mutut iki ngono kuwi lho. Neng SMKK ya. Kelas berapa sayang? Kelas kali. Nek pengin duwe cita-cita di bojo dagelan ora? Anu aja pisan-pisan duwe bojo anu lho ya, pengen duwe bojo dalang lho. Kowe umpama njaluk apa-apa mung pijet disemayani. Heeh. Lah kok disemayani? Umpama Mas njaluk HP ngono mesti oh piak oh. Nah umpama aku ngono duwe dhuwit mbah ora pokoke Mas tukon HP. Mbak Diana, geser sini sayang. Nek kuwi aku kenal, Don. Kuwi Eri, Don. Bocah iso. Erik. Sinten? Erik kuwi. Ketuwi pis ya ngene iki. Nyapa lho. Ini nggo mik dhewe. Kuwi kendel iki gitu. Bocah iki abarane ketok wis katak iki. Asmane sinten? Sing alus to nek kenalan, Don. Jan, asmane sinten, Mbak? Erik. Erik. E-R-I-K. Oh, Erik Tok. Masuk nganggo tok mbak. Iya. Oh, Erik. Ini Endah. Ere rajin, ini imannya kuat. Dan kerukunan yang selalu ingin dicapai. Wah, luar biasa, Don. Kuwi tukang ngarung lho, Don. Hah? Boy, boy. Ayo apal meno. Ora apalke aku kerep rene lho, Don. Oh. Anu, kowe ngerti tempe goreng e, Don? Wah, jan luar biasa kok. Aku kok nyakot tempemu lah ora. Hus. Maksud kula iki umpama ning warung, Dik, nang mah buka warung to, Mbak? Nggih. Wah, aku kena susumu ya. Hus. Ning tenan, Don. Kuwi ngarung lho, Don, tukang ngarung lho, Don. Oh, ngono. Aku sering rono kuwi ya sing marai rono kuwi ya kaya Mbah Senen, Mbak. Mbak Diana statusnya masih sekolah. Sekarang Mbak Erik statusnya belum diakui saya. Oh, kita wis nate dipangan codet. Model-modelan iki wah jan. Tempe keripik. Kok tempe keripik? Lalape gubis. Kok lalape gubis? Mbak Erik bokonge tipis. Hus. Tempe keripik. Nek wani nyedheka, Don. Mak karo mangan kerupuk. Lha kok ngono, Don? Mbak Erik kegeden tungkak. Us, jujur eram lho. Aku sangen potongan kaya awakmu iki apa lho. Wis pokoke Don, pripun? Niki komplit lho, Mbak Erik niku nggih. Nggih. Niku nggih krawitan sering. Oh. Nggih. Niku krawitan. Oh jin. Sakit krawitan. Nyanyi sakit, Mbak, nyanyi. Mboten. Ala jun. Garuda pancak. Apa mengenang lagu anak-anak? Lihat kebunku penuh dengan bunga. Ada yang putih dan ada yang merah. Ya, pokoknya lagu ini ngono ya. Ini peragaannya yuk kudu ngene. Lihat kebunku. Hus. Lah kok malah. Piye nek ngono matuk ora? Matuk ora? Mena awak mau lihat kebunku ngono, aku sing ngene. Waduh. Heeh.
Lah dan ayu-ayu Mbak Cangi. Wah luar biasa. Mbak Diana sama Mbak. Mbak Diana kali Mbak Erik. Erik. Cita-citanya Mbak Diana pengen jadi apa? Selain jadi seniman reyok pengen jadi apa? Apa dukun pijet? Aku seneng mijet inggonanku mung sanggon tok. Cak ayu nerang. Oh wadahmu. Irungnya membangir kayak jendelan kelambi. Lambinnya tipis kayak cucur. Bareng Erik, wah bodi tikus darat. Loh kok tikus darat? Tikus darat tinggi kurus dada rata. Jadi bel. Itu aja nganggu wadah. Ngedai opo. Merasa didai ini nyapul. Pipi ini deki, kayak tato di sekrup, nggo stocking, bicaranya ayu gitu, ngagem apa-apa, sarwa besus, ngambutnya dawa. Ini makanya ugi wonten gandongan pun. Wonten ngaten, ini kepareng jadlan pun apa wonten malih apa sampun? Nah, dalam? Jadlan menikah sampun apa wonten malih? Jadlan ini malih apa sampun mas? Dikumpliti karo gandongan ini. Oh ngaten nggih. Eh kalih gandongane nggih. Nggih monggo. Monggo gandongane ya. Jadilane drek ning mriki, Mbak. Jadilane drek ning mriki, Mbak. Aja mencun, Mbak ya. Ning kene, Mbak. Mriki, mriki. Ho. Oi.
Nisih, bocah-bocah. Genten sing tuwa. Kita tampikan gandongan elek. Sapa bayi? Catilane gonton. Catilane gonton. Apa don? Walah. Lagi narep. Jatilan. Sentot di penet. Gua nangan matane kira raruh. Gua kaya karmu meletos ra weh. Nggih lho, sik meneh, tak balekne neh. Jabang. Eh timbang sanglir iso besar apa ayu ben ning kene. Nah, wis meneng e. Lah iya. Sesuk di kene. Oke. Potonganmu mripate gue ingeti. Ayo awas. Hoi. Ya. Ho. Ho. Hoi. Ya. Lo lo lo. Ho ha. Hoi. Ya. Bisa pak. Gue nek ngen. Gini ya don. Ini lorok musik lagi. Woi. Ya. Gun jembar ya eneng itu ku. Cek. Wong arek anu ngono-ngono. Yang tang den. Kaya ayu-ayu wae. Ya ampun. Dier. Ngono kuwi aku ya iso. Ngono.
podo giya bake iso ngundul-ngundul. Mantek. Ngono ya. Apa kuwi, Don? Ala-ala keduren, Don, keduren, Don. Awas! Awas! Woi, kok iso ngamuk? Adalah. Syukur. Kayak macan luwe ngono. Ra syukur. Sentonke gampang dadi kok. Di, Marsudi. Hus. Senen mau neng di sini. Mulane wong ki nek ora tau ro jatilan ngono kuwi. Sopo kuwi? Mambu jatilan. Aku, Lala. Lala toh? Ya. Kuwi kok sopo to, Mbak? Hah? Ngertenono ya, Nduk. Aku sing mbau reksa dukuh kene. Dukuh ngendi? Sedarat ki ya kene. Wala. Sing mbau reksa ki aku. Sopo, Mbak? Kakekane sogok upil ki ya aku iki. Kowe po pengen ngrasake upilku po piye? Aku gak pengen rasane upilmu, pengen disogok ae. Hei. Sogok upil aku. Aku wis ora iso nyogok. Iso kundulek. Kowe pengen tak sogok po piye? Sopo iki bocah-bocah iki? Iki nek nggo trambul bocah. Iya. Bayangan bengi iki. Iya nyapa. Dalange sapa iki? Wis diendang Mbak, jenengan iki njaluk apa ngomong. Heh. Goleki Pak Senen iki apa? Aku mang wis diwenehi Samsu. Mbah, Mbah sok upil njaluk di ngene-ngene ora? Aku ya pengen ngono kuwi. Ayo ndang ngono gek ngale. Kaya bedes iki mang. Mosok gandongan kok nisi kengon kene. Mas ngono ki nek bareng mburi ki cewek ta, Mas? Gandongan iso ngene. Mas, nggih ngene ngene ya. Iya, aku kok kene. Ya, jadi ya. Dikit-dikit ngene. Kaya kuwi mang, ya. Wis ta. Engko tak kaya HP engko. Mas, amu HP ku ceras lho, engko. HP ini apa ceras? HP ku ceras. Awas. Awas, ngati-hati mbak. Ya syukur, salto ini udah enak. Anu, mata ini jadilannya hukumannya berang tahun ya. Ngono kuwi mata wanek-wanek ke sulta salto ya. Salto. Pokoknya jungkir malik tak apa-apa ya. Si penting malik-malik ini ya. Si deg-deg-deg ini ya. Itu. Ping bro. Ping pira? 10 ping 10. Anu patenono ae aku lho. Ping 10. Siji rong karuan iso, sing penting aku jungkir balik ke depan ke belakang terus aku tek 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 ya. Ya. Pe hayu ae asem. Masamu meteng karo aku titanan. Yo, awas. Yo. Ngapa Don kowe Don? Ngapa kowe Don? Hus. Anu ka pe penyakitmu nular ning aku. Aku gak teleram tak kosot ning kene.
ndelak tang. Wong kok mejeblok yo karmu. Apane, Don? Karmu no. Ben, ya besok randi anak urusanmu. Ini apa? Iki pusaka lho, Mas. Kayak surok gendoku hilang sitok. Kancane ben bagian vitamin kok. Ngomong garap, ya cok. Tung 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 ndlang tang. Don, anu, arep piye-piye kalah karo rombongane. Kalah piye asine Pak Darmin iki nanggap dadi lan kira kok. Lah wong sing njaluk iki aku sing diwene iki lho. Lah iki apa mung karo kuwi prayon tiwas kritok apa piye? Mangsamu. Dianae pe hayu wae rumangsa. Takno. Yo wani ora? Ayo, entar. Nang cak-cak-cak lho. Aja kereng-kereng ta, Don. Ah, bocot apa piye? Yo, duwe conto ki lho. Duwe conto lho, Don. Oke, Bro. Ya, ngono ku, Don. Ora oleh, Don. Aja, Don. Dicontoni, Don. Monok Widot. Monok Widot, sing pas iku Widot. Kaya ngono ki, Don. Kowe ndelok apa, Don? Don, kowe ndelok apa, Don? Sepu enak. Ah, ngono ki, Don, sing apik, Don. Penak le. Yo penak. Rasane piye? Anget-anget ngono, Bro? Ora. Ora. Contone ngono ki. Oke. Contone lho ya. Lewat kecepatannya apa, Don? Hop hop hop. Loh, hop hop piye le? Nah. Wis nangis adon. Mana contoh gue tak biasa. Mana? Yo, yuk ini. Oke, Bro. Yo.
hoi, wajay, wuha, ha, ha, ha. Oh goblok. Nek ngono kuwi aku ya iso. Wing ngono kuwi nek nggonanku engkling goblok men. Engkling ngono iku goblok. Gak sia-sia men dadan. Iya. Sip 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 sip. Ayo sak kiprane ayo monggo ganongane segedhi monggo Mas. Ya, salto sak dulure. Ayo bareng bareng ayo. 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 Untuk jadlan kali gantungan ipun nggih matur suwun nggih bukti-bukti pinangi kapejan seger kewarasan ugi kelancaran kesehatan sedaya matur suwun. Ayo sama rombongan reok okay.